ke terminal. Lan sanes-sanesipun Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Ini caksi apa sanidi? Niki sakmenika caksi, Pak. Ning asline sing wingi Asisten kula. Oh. Asistene. Oh sanidi lek caksi. Saking tebih Pak niku nggih. Nggih lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek sanidi kan sahabat Niken Salindri. Udu. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semer.